Lole-lole Somo Rante ketemu maneh karo sing jenenge Semar Badranaya ing wektu iki ngaturke panuwun para sutresna budaya kabeh. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan ing para sedulur kabeh sudah hadir di konten kami, di channel kami. Terima kasih, matur thank you very much for everybody in everywhere. Ngono ya. Ayo Pak, ngono kuwi ya. Ngaturke panuwun bilih para sedherek budaya tetap setia, oke? Langsung saja to the point, rasa kakek ngomong Kiai Nesmar. Iya Kong, wis rasa kakek ngomong awake dhewe yo. Ana pituture Semar Badranaya ki lurah Semar ing wektu iki yaiku dadi wong iki rasah gumunan, aja gumunan ya to. Contone kowe ngerti sedulurmu, tanggamu duwe mobil anyar, sepeda motor anyar, mbok demak-demok, mbok tilak-tiliki tonton. Ora usah gumunan ya to. Orang itu sewajarnya saja. Ngono ya to. Dadi wong iki rasah gumunan apa kang mungkin panggone kowe lagi pernah pisan-pisan lagi pernah ketemu barang kuwi ngono. Ngono. Lah terus sak banjure mbok menawane Gusti Allah ngganjar wilujeng kowe entuk rejeki dhewe, ana rejeki ya to, kowe iso nduweni dhewe ngono. Ya, Gong. Kowe linga ngono kuwi le. Ayo, bener karo Mas Maris, bener. Ayo joget. Matur nuwun ini terima kasih pituture Semar ojo gumunan ya Mas ya. Terima kasih. Tos dulu Semar dan Bagong. Terima kasih.